Nek rumusnya Gusti Allah jelas kok. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. La azidannakum tadi nek kon bersyukur tak tambahi. Nah, badi ku lak ditambahi. Ya, badi ku sing jenenge badi itu adalah mari kulaan 100 isoleh 100 iso 200 bahkan tidak terbatas ya. Nah, syaratnya cek badi apa? Cek oleh tambahan niku Gusti Allah. Syukur. Jadi ada dua pengertian. Yang pertama, ojo suudzon kepada apa-apa sing kon gak seneng. Misalnya wah kok sepi rek terus suudzon. Mungkin sepi itu bentuk rezeki yang berbeda daripada rame. Wong loro iku oleh rezeki kesabaran dan kesadaran, betul enggak? Nek wong sehat iku diuji oleh kelalaian dan kesombongan. Jadi bersyukur terus, didoleki apa sing kira-kira ya kaya wong Jawa iki ngono rek. Bane mbledos itu alhamdulillah, lho kok alhamdulillah nek situk gak loro mbledos meneh alhamdulillah gak kabeh. Mari ngono mbledos kabeh alhamdulillah AC gak tugel. Mari ngono mlaku meneh AC tugel alhamdulillah duduk gegere sing tugel. Kan gitu. Maksud saya sampean kepengin oleh badi pira sih? Ndek dunya iki kate ndolek harta benda sampai sak pira lah. Lah ya gak lah ya wis pokoke sing badi nomor 1 adalah Anda bersyukur iku sus badi iku ya. Karena rasa syukur itu menerbitkan kegembiraan yang murni, yang sejati. Ya nek sampean gembira karena duit belum tentu itu kegembiraan yang benar-benar gembira. Itu ya. Ya. Jadi la in syakartum la azidannakum. Ya kadang-kadang gak payu itu ya rezeki, kadang-kadang kurang itu ya rezeki. Cuman bentuk ini ilmu keduanya adalah rezeki itu tidak hanya berupa materi. Rezeki itu bisa berupa penanya namanya Maulina ya. Khusus untuk dosen UNER ya. Kira-kira kok bengi ngelendur apapun yang sampean alami dolek ono sing garai sampean syukuri. Aku iki mbak nang urip iki bahkan gak berharap apa-apa. Belas gak. Upamane wis apa wis negara pemerintah aku gak berharap. Upama pemerintah iku pejabat korupsi kabeh aku gak masalah. Aku dhewe lho ya. Angger ojo nemen-nemen akae nek ngono tok. Lho enggak. Soal dosis. Aku ndelok wong Islam oh alah cek ngono kelakuane alah gak apa-apa lho. Aku dhewe gak mengharapkan wong terus alim, khusyuk ya gak. Oh alah cek eling nek urip iku perlu sembahyang ngono tok wis alhamdulillah aku. Aku sangat rendah standar hidup saya. Gak berharap dukur-dukur nemen. Kon gorong sembahyang lho. Aku wis bersyukur. Tapi lek arur nek ana nek ndek urip iki ana sing jenenge sembahyang roh kan ya. Nggih ngertos. Ya alhamdulillah kon roh lah. Wis matur nuwun aku. Kon nek gak duwe keris ah. Ndek omah. Lek gak duwe ya. Kebanyakan lek gak duwe ya. Tapi kan roh nek ndek urip iki ana keris. Nek keris iku pusaka iku penting. Roh kan ya. Wes kon roh iku tak seneng aku Ustaz. Aku gak berharap akeh-akeh. Tidak berharap banyak-banyak. Upamane bojo wis upamane ya. Bojo sing mengabdi gak ngabdi gak apa-apa. Sing pangerten gak masalah, gak pangerten gak masalah. Terus pokoknya anggere gak muring-muring ngono wis alhamdulillah Ustaz. Berarti aku iku mah standar hidup saya tuh rendah sekali. Aku duwe duit 1 juta tak doleki syukure, duwe duit mek 100 tak doleki syukure. Nah, makanya saya mau maknya itu sederhana rek. Aku iki kepingin awakmu iku terlatih nang awakmu dhewe ngelatih awakmu
nek kate gembira, kate bersyukur, kate bahagia iki mbok jangan terlalu banyak tergantung sesuatu di luar dirimu. Upama negara kayak ngene iki terus, masa kon gak iso bersyukur, masa kon gak iso gembira. Kamu harus punya kemandirian dan kedaulatan untuk menciptakan kegembiraanmu sendiri. Ojo ajek ngenteni kiwa tengenmu. Sekarang juga kudu bahagia. Gitu loh. Termasuk nek wis berumah tangga. Kon karepmu bojomu ngene ternyata gak ngene kon stres. Jadi sing salah iki duduk bojomu te karepmu iku mang. Sing salah harapanmu iku mang. Nek kon gak berharap lah gak. Nek kon ngene. Mergo iki kok kopi kok pahit. Mergo kon berharap legi. Nek kon gak berharap legi kopi pahit ya enak. Loh, saiki tergantung standar sampean apa. Nek aku iki standar kalah. Sangat rendah hidup saya itu. Sangat aku gak belas gak berharap apa-apa. Anggitmu kaya ngene iki ya, ana wong sing kaya-kaya kagum karo aku, ngefan karo aku, favorit sampe ngek kopi sak tas. Upamane ya. Terus aku nang diae foto. Konangan ndek WC foto. Ndek gang-gang foto. Aku mang ndek rumah makan ndek ngarepe rumah sakit Al-Irsad. Iku aku mek metu diluk lho nang parkiran iki wong 8 wisan foto. Tapi saya tidak pernah menganggap itu milik saya. Upama gak foto aku ya gak masalah, aku gak dikenal aku ya gak masalah, aku kelangan maknya ya gak masalah. Awakmu mari ngono benci karo aku kabeh aku gak masalah. Kon teko nang makyahan ana sing kepengin ndolek ilmu, ana sing kepengin ndolek ketenangan hidup, ana sing kepengin ndolek mesin ceke, mesine utek, mesine ati ceke iso tambah lancar. Ana meneh rene kate dodolan online. Ya. Meneng-meneng aku direkam, terus engko didu karo Abdul Somad. Didu karo Habib Rizik, ya. Engko didu karo sapa? Gempar. Cak Nun Sekakmat. Ngono. Aku roh. Yang kesini juga yang sing gak murni ya akeh. Sing kepengin dodolan ya akeh. Sing kepengin memanfaatkan aku ya akeh. Dan aku gak apa-apa. Sak karepmu. Wongku kualat-kualatmu dhewe kok. Aku gak melok kualat. Aku difitnah gak masalah. Nek sing masalah aku memfitnah. Nek aku memfitnah gak usah masalah. Kon memanipulasi aku, ngedu aku karo sapa. Sak embrek di YouTube itu. Debat seru tentang Natal. Apa? Lah ya umat Islam wis 14 abad, Kanjeng Nabi wis wafat sejak 14 abad yang lalu sampai saiki. Iku jek mualaf wong Islam iku. Mek soal Natal lho gelo terus. Gak mateng-mateng pikirane. Jek blolok kebiyen. Aku mulane gak berharap. Wis angger kon iku jek eling sembayang. Nek Gusti Allah seje sikape aja aku gak sikap kok Gusti Allah ya. Nek Gusti Allah kan jelas ping 5 sembayang. Nah aku gak. Walah arek iku jek merasa bersalah kok gak sembayang wis apik wis alhamdulillah. Wis alhamdulillah. Nek sampean tinggi rasa syukurnya, sampean tidak akan mengeluh seperti itu. Ya. Nek sampean kepingine sugih, maka melarat menjadi masalah. Bayangno kowe tak kandhani ya, aku terus terang. Iki Kiai Kanjeng iki anggitmu penderitaane nek lunga-lunga ngene iki. Panitiane sugih-sugih. Disuguhi engko ndek transit omah-omahe apik kaya omahe Nabi Daud, Nabi Sulaiman. Ya ta gak? Ndek Lamongan, ndek Gresik omahe apik, wong desa omahe apik. Iki arek-arek gak duwe omah apik blas. Omah nguthuk iki gurung karuan duwe. Kiai Kanjeng iki. Gitu loh. Aslinya sebagai manusia ya ana nolongsone. Disuguhi wong sugih, walah iki lho. Grendelil apa? Lawang lho, iku wis gak iso mbayang piro ya regane koyo ngene. Ana meneh sing klosete iku sing ngene-ngene iku. Sing digepeper iku. Longgo terus dipeper ngene iku. Duduk sing dodok ya. Duduk sing. Itu ya ana nolongsone. Arek-arek iki ana sing sugih. Kiai Kanjeng ini. Dan aku ya nolongso, aku ya nangis dhewe janjane. Oh alah.
arek-arek sapa sing bareng karo aku mesti dadi asing. Gak ana wong wani ngekeki dhuwit, gak ana wong wani nawani apa-apa, gak ana wong wani nyponsori, wedi karo aku kabeh. Itu loh. Dan kita emang tidak boleh cari sponsor, tidak boleh macam-macam. Gitu ya. Tapi teman-teman bahagia. Kapan-kapan yo teko nang Mak Ian Kiai Kanjeng tak jaluke nyeritakno lara-lapane memperjuangkan gerakan sholawat. Kapan-kapan. Jadi Kiai Kanjeng itu sudah hampir 24 tahun dan perjuangan ini abot temen. Jadi misalnya aku di Jakarta tak fax, waktu itu ngono SMS, tak fax. Ayo Kiai Kanjeng tanggal sakmene bengi-bengi. Pentas di sini, kampus ini, kampung ini atau apa gitu. Wes teko, langsung berangkat, gak jelas bensinnya, gak jelas, gak pokoknya berangkat saron loro, biola, gitar, keyboard, ya mek Bayu, Bobit, sapa meneh? Yoyo, Joko Kamto, Pak Nevi. Blodong Pak Iswong Pitu, keruntelan sak kendaraan itu. Dan di kono gak jelas nasibnya. Honor ya gak jelas. Bahkan aku saiki eling iku biyen sing ditothok apa ya, muni apa, nyanyi apa iku biyen. Wong kadang-kadang tau ndek Grobogan Mas. Jadi jam 7 pentas di Semarang, UIN. Terus malam jam 11 pentas di halaman Masjid Agung Padi. Terus jam 3 esok di Grobogan itu kan satu rute. Kita sampai di Grobogan masa sekitar 20.000 lebih. Itu jek ngenteni sampai jam 3. Tadi ketika jam 3 itu kita datang, sebagian orang sudah pulang, tapi begitu ngerti ono cak nun teko balik meneh. Dan kene iki ngunggahno saron iku jam 3 esuk, Mas. Saron ditoto kabeli jam 3 esuk. Gak jelas honore. Jadi dan Kiai Kanjeng gak tahu menderita sini iki. Sampeyan aja bandingno kekayaan sampean karo Kiai Kanjeng karo aku. Aku gak duwe apa-apa, Kiai Kanjeng gak duwe apa-apa. Itu gak duwe apa-apa. Wong saya meninggalkan sawah saya meninggalkan cangkul saya. Aku iki termasuk penulis ranking 1 to, Rek. Semua media massa kan seneng tak kayak tulisan. Sampai saiki jek njaluk terus. Upama aku gelem nek Jawa Pos ya seminggu pisan, seminggu pindho dengan seneng mereka menerima. Tapi saya tinggalkan semua itu pada tahun 1998, hari kedua setelah Pak Harto turun, karena saya tidak lagi percaya kepada media massa. Saya tidak percaya kepada TV nasional, saya tidak percaya kepada ideologi dan prinsip-prinsipnya media. Tak tinggal kabeh, gak mangan gak masalah. Aku melakukan gerakan sholawat. Rezekine tekan ndi? Lho sing gawe Gusti Allah kok, Gusti Allah ya tanggung jawab karo aku. Sampai saiki ngono. Kok Mbak Novia gelem? Aku ya gumun dhewe kok gelem ya. Iku pencapaian. Mbak Via gelem iki lho. Mau lho. 80% waktunya itu untuk masyarakat. Tinggal 20% sama dia dijupuk anakku, dari 20% dijupuk mungkin 15%. Dia kari 5%. Rabi capopo 5%. Kan gitu. Bener-bener Mas Yansan, aku gak nuntut dan aku tidak kecewa dan aku tidak merasa gelo. Saya ingin makan terus tidak tercapai makan saya, aku gak apa-apa. Rezeki saya adalah tidak makan. Ngono aku, Mbak. Rezekiku ya iku mang. Dadi rezekiku berupa macam-macam. Ono rezeki loro, ono rezeki utang, ono rezeki sedih. Asal Anda mensikapinya dengan rasa syukur dan percaya kepada Allah Subhanahu wa taala, maka semua itu rezeki. Gitu. Meskipun itu sebenarnya alat ya. Rasa syukur itu alat supaya akhirnya ya moncar temenan. Wes saiki tak kei contoh ngene, tak kei contoh sing aku wis beberapa kali menceritakan. Orang tuh rata-rata tidak berani mengambil keputusan kalau urusannya sudah sama yang disebut rezeki atau nafkah. Misalnya aku mudun suatu hari, mudun Bandara Solo, tahu di Halim juga. Engko supir taksi lah kenal aku kabeh. Terus royoan, Cak, sama saya, Cak, sama saya, Cak, sama saya. Aku ya apa caranya milih? Nek aku milih kon, aku ngelarani kon. Nek aku milih iki, aku mengecewakan yang lainnya. Ojo aku dikon milih, Rek. Putuskan di antara kalian siapa yang ngangkut saya. Dari Bandara Solo yang jauh itu loh, di luar waduh ya.
putuskan. Mereka ndak mau. Wis ora apa-apa karo aku, liyane ikhlas kok, Cak. Lho, ikhlas aku sing gak iso. Aku gak iso nek kon mengambil keputusan taksi iki sing ngangkut aku iso. Tapi nek aku dikon milih aku gak iso. Mergo ngeyel dan tidak ada keputusan siapa yang ngangkut saya, aku akhirnya ngambil keputusan, ya wis aku tak melaku aku deh. Kon iso bayangno Bandara Solo Adi Sumarno tutuk Kertosuro iku nek melaku 5 kilo nggawa tas ini lak dengkek ya. Ini loh Mas, momentum untuk mengatakan nek tak melaku ae. Anggitmu sederhana ta iku. Iku lak tau lho ndane adoh mlakune. Lak ngono. Aku gak mikir. Pokoknya keputusannya mergo aku gak iso milih. Soalnya aku milih A nglarani B, C dan seterusnya, ya aku tak melaku wis ngono tok. Aku ngertine aku kudu melaku wis. Terus uang-uang seumumnya menganggap bahwa nek kon ngutus aku tak melaku terus melaku temen. Gurung mesti terus kon melaku temen. Gak rek. Ono Gusti Allah, ono malaikat, ono Kanjeng Nabi, ono syafaat. Hidup itu ada yang tidak kelihatan dan lebih banyak yang tidak kelihatan daripada yang kelihatan. Ada peristiwa-peristiwa, ada kartu-kartu yang dibanting oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita banting, kita jobok, kita banting. Balak 6 itu kadang-kadang mencelakakan, kadang-kadang menguntungkan, tergantung adegannya, betul enggak? Ndol-ndol kadang-kadang tepak, kadang-kadang enggak tepak, kita betul. Ya pengalaman aku ngono-ngono ya. Nah, orang menyangka nek ngomong ya wis tak nek tak mlaku ae, dipikirnya itu sama dengan mlaku temenan. Misalnya nih, aku mau iki duit iki gak halal deh. Ya iki gak halal. Terus dia pikir kalau tidak menerima duit itu terus tidak terima duit tidak halal itu terus tidak punya duit. Itu salah. Nek kon wani ngono kok kon dikai karo Gusti Allah. Dadi aku iki ngomong wis tak mlaku ae. Ngono terus aku mlaku deh. Gak sampai 30 meter aku dipepet karo kendaraan apik sedan. Cak, mohon izin sama saya aja, saya yang antar. Loh, Anda siapa? Saya Solo, Cak, pengusaha cilik-cilik lah gitu. Terus piye? Saya dengar tadi Cak Nun berdebat sama supir-supir taksi. Nah sekarang saya minta dengan sangat Cak Nun saya antarkan. Saya minta dengan sangat. Posisiku lak munggah karo-karoan. Mang lak aku kudu bayar untuk mencapai tempat yang saya mau. Sekarang posisi saya naik. Saya mohon dengan sangat Cak Nun mau saya antarkan loh. Dukur aku dimohon untuk diantarkan. Tapi dengan satu syarat, Cak. Saya minta Cak Nun mau saya ampirkan ke warung yang terenak menurut saya. Loh ya apa syaratnya? Ya apa? Nah itu tidak hanya terjadi pada taksi dan mobil dan warung, itu bisa terjadi pada adegan yang lebih besar. Kalau kamu menolak sesuatu yang Allah tidak sukai, maka Allah akan memberimu yang Dia sukai, dan yang kau sukai berlipat-lipat ganda. Aku meninggalkan TV nasional semuanya, dan Kiai Kanjeng tidak pernah mau apa itu TV One, apa itu Metro, apa itu RCTI, iNews, Sapiturute, kita tidak pernah mau acara di sana. Ya. Diganteni karo aku tidak, aku gak nulis Kompas, Tempo, Gatra, gak nulis kabeh, aku gak. Ku sawah subur tapi aku gak gelem nandur. Paculku tak buat. Artinya saya menghancurkan karier saya sendiri kalau saya mikir karier. Lah aku gak tau mikir karier. Wong aku urip karo Gusti Allah ngono tok. Nah, aku saiki takon. Upama Kiai Kanjeng ini ditayangkan di TV nasional, kira-kira kayak sing saiki sing kok delok iki, apa JTV, apa Aswaja, apa TV 9, iku lak gak ono sensor. Ya paling pas meso tit ngono tok ya. Tapi kan mereka menikmati, mereka mengedit sedemikian rupa, dan mereka tidak pernah ngatur kita. Tapi kalau kita diminta oleh Metro TV dan sebagainya, mereka yang ngatur kita. Acaranya ini, Cak, sekarang gini, Cak.
pakaian ini Cak. Di fotonya dari sebelah kanan, jangan sebelah kiri Cak. Ngono-ngono kok kayak aturan. Di makya ono aturan. Gak ono aturan. Konsualan gak masalah. Bayangkan di TV kan kudu seragam kan. Iya tak gak? Terus mari ngono gawe yel-yel. Iya tak gak? Terus tanganmu ngene. Di sini kita tidak diatur, dan orang yang tidak berani mengatur kita itu tidak marah sama kita di makyan. Karena apa? Karena kita membangun saling percaya satu sama lain. Mbak Maulina, waduh. Jangan aja suka cemburu. Salah satu contohnya itu ya, prinsip dasar maknya itu adalah saene iki panggung rek, gak oleh luwih dukur. Apa meneh kok koyok band-band kayak dangdut saene gak oleh. Harus rendah dan harus langsung bisa ketemu dengan jamaah. Itu berarti apa yang dibangun adalah tanggung jawab dari yang di panggung. Kon yo tanggung jawab, aku yo tanggung jawab. Nah aku ngomong elek didik, saya dapat resiko dari Anda. Ya tak? Dan resikonya tidak terhalangi. Nek kon pentas dukur kan kudu mencolot kon nek kate muring-muring. Apa meneh ana wesine biasa ya? Ini enggak. Saya jadi dengan seperti ini saya harus bertanggung jawab. Maka saya akan mencari yang terbaik untuk Anda. Semua yang di panggung mencari yang terbaik untuk Anda. Dan nyuwun sewu, saiki sing pentas ya mek Kiai Kanjeng tok. Weleng gantentek terus menerus. Diganteni karo Gusti Allah. Aku gak di media massa, diganteni karo tak kayak YouTube wis nek nunun gitu. Akhirnya kayak YouTube aku. Kayak tekku iku, buka jrek aku mbuh sapa setan ndi sing ngisi gak ro aku. Wis pokoke kadang-kadang isine gak ono aku tapi judulnya aku. Ono iya. Nyenengno iku arek-arek iku. Pokoke anggere ono jenenge Cak Nun, gempar. Skakmat. Terus peleng apa blene. Viral. Wow. Cak Nun menang debat. Cak Nun apa mati kutu. Mak jelek. Waduh. Yes. Dan aku gak tahu menjawab, gak tahu tak uring-uring, gak tahu tak bales, gak tahu blas aku. Aku menengcep, aku gak duwe akun Twitter, gak duwe akun Facebook, aku gak lapo-lapo. Pokoknya aku ingin iki. Nek kon menganggap acara iki adalah hikmah, rizki dan barokah, gaenen. Alhamdulillah. Nek kon nganggep iki alat dagang kono sak karepmu, tapi semua masing-masing mendapat resikonya sendiri-sendiri. Aku ngene iki mergo aku kudu bijaksana, tapi nek kok lebone atiku jane ya mesti mangkel aku. Asline mosok gak mangkel. Cuman aku gak mungkin kon ya apa karepmu? Gak mungkin aku ngono iki. Gak apa-apa aku. Tapi kamu jangan percaya sama mulut saya, karena di luar mulut saya ada hati saya juga. Karena aku cinta kepadamu, maka aku tidak semena-mena untuk memarah kepadamu. Tapi engkau harus tahu apa yang boleh, apa yang tidak boleh. Kadang-kadang gak acara Pak Muzamil, mangan nih loh di streaming. Mangan nih loh Mbak, ngobrol ngene iki streaming arek-arek. Nah orang Mbak Via langsung di jabut itu. Mas matiin. Ini private, ini keluarga. Mangan lho, ono sing streaming Mas. Arek saiki iki. Iki aku saiki nek katene sing tak delok saiki. Kok moro-moro ono kamera tersembunyi streaming. Oh, streaming. Arek-arek. Saya tidak perlu mengatakan bahwa Anda itu jahat sebenarnya kalau melakukan seperti itu. Tapi Anda kan tahu itu tidak boleh, ya. Muga-muga rezekimu ya barokah rek. Tapi tetap ono resiko nih. Nek aku gak muring-muring, gurung karuan Gusti Allah gak muring-muring lho rek. Wong sing duwe aku iki Gusti Allah rene. Aku gak melak duwe awakku dhewe. Aku malah gak gelem bales awakmu apa sebabe? Mergo nek tak bales Gusti Allah lah gak bales. Ya tak gak? Misalnya kan langsung tak bales, tak gawe ngene terus Gusti Allah. Lho sampean kok meneng mawon mboten belani kula. Lha wis kok bales ngono. Dan aku gak tahu bales loh. Saya tidak pernah menjawab satu huruf pun semuanya. Tidak pernah saya.
Dan saya mengalami era-era sampai sejak zaman Bung Karno sampai sekarang itu sudah berapa era, berapa generasi. Dan saya mengalami seperti itu tidak ada masalah. Artinya awakmu kudu ngerti bahwa yang kamu lakukan itu benar atau salah, baik atau buruk, mudarat atau manfaat, harus kamu tahu itu sendiri ya. Sambil kita sambil gini loh. Sambil tadi ada yang mengatakan tadi Bu Maulina apa siapa tadi, orang sekarang itu tidak mandiri dalam kebenaran. Maksudnya gini, untuk benar itu perlu menyalahkan orang lain. Mbok bener-bener ngono lho, gak perlu mengkambing hitamkan siapa-siapa. Upama wong liya bener, salah, terus kon sing bener, apa kate kok omongno? Kok simpene apa? Kecuali dia merusak kita baru kita bereaksi. Wong dia gak apa-apa, dia ngelakoni laku malukum walana maklunaku. Lah gak masalah jan. Apa kok kudu tak omongno? Nah aku yakin bahwa iki bener, ya wis. Gak perlu aku nyalahno sing kono. Meskipun aku ngerti nek kono salah. Jadi semakin lama di Indonesia ini, terutama ya di dunia sebenarnya, tapi di Indonesia ini semakin lama kita tidak akan pernah bisa berdialog. Wis saiki nek aku ngomong Pancasila temenan bubar Indonesia. Tak omongno temenan Pancasila. Sila 1 2 3 4. Nek tak omongno gak kuat pemerintah. Gak kuat. Aku ngomongno Islam temen, more-moreng kok kabeh ustaz kabeh. Karena aku punya pendapat sendiri, punya tafsir sendiri, dan aku tidak pernah memaksakan nang awakmu toh. Aku tahu tak ngongkon-ngongkon sembahyang. Lah gak tahu. Bojone Mak Sukoy lho, meneng-meneng aku diparani. Cak, matur nuwun sanget lho, enten napa Mbak? Mas Sukoy iki sakniki pun purun sembahyang. Terus lho, kula mboten tau ngongkon sembahyang ya ngono aku. Lho, nggih ya napa pokoke angger mantun melok makihan niku terus masukan niku terus pertimbangan uripe niku seje. Terus mulai sembahyang, mulai khusyuk. Padahal aku gak tau ngongkon. Lah ngono sih. Jadi Anda itu saya hormati kedaulatan Anda. Sehingga saya juga tidak marah-marah sama Anda, tapi Anda sendiri yang harus mengukur apa yang Anda lakukan benar atau buruk, baik atau benar atau salah, baik atau buruk. Itu ya teman-teman sekalian ya. Jadi ojo terus anggap urus ini. Aku tahu di Mesir Pak ya. Aku Mbak Via sopo ngono Yudi Kiai Kanjeng waktu itu melbu toko. Aku melbu toko kate tuku barang-barang ngopo di Mesir ngono. Moro-moro sing duwe kan tokone kosong blong. Sampai 2 jam, Mas. Dadi nek aku kate nyopet kate tak jopok iki sak karep-karepku. Tapi tak enteni, iki nang ndi sing dodol iki. Akhirnya 2 jam kae teko. Loh. Kev, saya bilang, Kev, ngerti Kev itu. Ya apa sampean itu? Nang ndi sampean? Terus ini kalau saya ambilin semua tadi kan saya pergi kan Anda tidak tahu. Dia bilang ya itu terserah Anda, dia bilang. Itu bukan urusan saya, itu urusan Anda sama Allah. Menunggu dia. Kon. Jadi saya aku pengen ngokon, saya karo dodolan aku sak karepmu, tapi urusanmu gak karo aku tapi karo Allah. Nah, dadi aku saiki iki apa? Sibukku. Nek ana wong jahat karo aku sibukku aku sing gare aku repot iki apa? Aku iki gopoh njalukno sepuro awakmu. Entek waktuku suwe-suwe iki. Begitu ana wong jahat karo aku, yang saya lakukan bukan balas tapi ya Allah sampean sepuro iki arek anjen goblok temen iki. Aku kalau saya dijahati orang, saya itu diserap energinya untuk memintakan maaf, mintakan ampun dari Allah kepada dia. Bukan saya sibuk membalas dia. Dan itu ngentekno waktu loh rek, ngerepoti loh ibu. Soalnya aku kudu njalukno sepuro, nek gak iki kok ala temen lah rek iki iso bodol temen loh, iki kan kursi roda loh kok suwe-suwe. Mau tak jalukno sepuro ya Allah, pun sampean sepuro kula nggih nyepuro ngono aku. Terus orang sing gak setuju malaikat, yo ojo ngono sepuro. Enak dhewe. Terus anak buah malaikat Israel tak jabutin meneh. Ngene rek ya. Heeh. Jangan ajak tuku Fortuner. Ngene ya rek ya. Banyak yang ingin saya katakan. Terakhir Pak Muzamil, sebelum Pak Muzamil terakhir gini. Anda juga Mbak Maulina, Mbak sinten Bu Sisi sinten?
Bu Yuli dan anak-anakku semua, awakmu karo aku ya jauh salah paham. Dadi nek aku ngomong apa-apa, aku iki gak ngurusin negara, aku gak duwe hak, aku gak duwe kuasa, aku gak duwe jabatan. Aku gak ngurusin negara. Kok nek takon soal negara pemerintahan ya aku gak ro. Antum alamu bi umuri dunyakum. Ngono ya. Jadi saya tidak sedang berpolitik, berpendapat. Apa pendapatmu mengenai pemerintahan? Aku masih ada kadang-kadang wartawan takon aku ngene gede. Oh, gak mek gede-gede sing cilik-cilik kadang ono artis pegatan lho. Wartawan takon aku. Ono. Diuber aku nek ngene dijoangke. Diuber sampai jam 4 esuk aku diwenteni. Cak, ini gimana pendapat saya tentang Mbak ini yang cerai dengan ini? Lho ngareke gak takon aku kok kon takon. Wong kon yo gak melok pegatan kok takon aku. Sing pegatan lho gak takon aku. Terus aku dikon ngomong gendeng ta aku iki. Wong kon sing takon aku iki yo gak melok pegatan. Lah kok kon takon aku? Iki aku ngladeni kon lak wong loro gendeng saiki sitok kon tok ae ngono aku. Demikian juga pemerintahan presiden sekarang. Gimana Cak pembangunan 4 tahun ini? Lho wong gak takon aku kok. Aku duwe pikiran. Ya apa carane Indonesia iki waras? Aku duwe. Tapi wong lorone gak njaluk tombo ya, Pak. Ya apa katanya? Sing loro gak njaluk tombo lan gak krasa loro kate ya diapakno. Ya dijarno ae. Gitu loh. Aja meneh kok Republik Indonesia. Konflik Palestina Israel aku duwe jawabane. Aku duwe jawabane. Dan semua yang dilakukan sekarang itu tidak akan bisa menjawab masalah itu. Karena kalian tidak melihat dimensi dari inti masalah yang sebenarnya. Gak ono sing roh. Aku duwe jawaban. Tapi nek tak omong kon gak siap. Dan apa aku ngomong wong aku gak tau dijaluki tulung kok. Aku meneng tak jarno lak dolet dhewe ayo. Ya. Iya, jarno. Sing iki petita-petiti, sing iki jarno tak. Aku meneng ae. Wong seluruh perdebatannya itu salah kok. Salah sejak awal biasanya. Salah kata-katanya salah, idiomnya salah, nyebut XA-nya salah. Aku duwe. Karena urusan Palestina Israel sampai ke Masjidil Haram itu satu diameter. Jadi minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Ki nek nganggo jongkor ya. Sret kok tarik, sret. Alladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina. Seharusnya bukan hanya soal konflik ini diselesaikan, tapi gemah ripah loh jinawinya sak dunia itu ditentukan oleh kearifan memaknai ayat ini tadi. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram minal masjidil aqsa alladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allah saiki ngrungokno ndelok karo guyang-guyu gak tutuk-tutuk arek-arek jarno ae kon. Ayo kan yo. Ayo kon, ayo kon. Ayo. Ngono iku. Aku ya meneng ae kate lapong aku duduk takmir donya kok. Ya nek wong Madura takmir swarga. Ngono ya Rek ya. Jadi sama saya jangan salah paham. Misalnya Islam, saya bukan orang yang menafsirkan Islam, saya bukan ulama yang menjawab Anda sebagai ulama. Saya ini bukan ulama, bukan ustadz, bukan kiai, tidak pernah mengalami pembelajaran ilmu-ilmu klasik Islam maupun modern. Aku gak memenuhi syarat kabeh. Ajeng tak lakoni ndik makyahku apa Rek? Oh alah ono arek-arek hambanya Allah, wong sing ya, wong sing nyeneng bae. Seneng. Lah ya sing ngarani salak ya sapa Mas. Wis jelas ana gelasé ya mesti kopi lah. Bengi-bengi pas ana rame-rame ngene iki dodolan ya mesti ae anget-anget nek gak kopi teh lak ngono. Sing ngarani
Iya. Tapi ya apa masa dodol kopi gak ngomong kopi ya ta? Ya ngerti gak apa-apa, gue gak masalah gitu. Dadi rezeki lho, Bu. Nyenengno lho menungso iki. Nggih, kayak ngono iku menungso. Wong saiki ya, kan bapak kok kena kopi ya, Bu Yuli ya. Bikinin isuk-isuk ta sore-sore Pak mulai nyambut gawe ngopi karo ngerokok terus karo nyenang ini. Mesti diambu dhewe Mas. Ya ta gak? Mari nyenenge diambu dhewe. Ngentut ana wong ngentut gak diambu dhewe. Mesti kok ambu dhewe. Mesti enak ambune untutmu dhewe kok. Ana ngunune menungso iku. Wong saiki nggunting lho, lak cangkeme melok. Ya ta gak? Sampeyan gak percaya. Nggunting srengenge same. Ya ta gak? Ngono iku, ora pikir nyeneng ngono iku malah nek masak dodol kopi meneng ya gak iso ya mesti kopi ngono. Kopi gak usah terus muring-muring ya, saya ana medhus liwat mbek ngono. Masak terus kamu wis seru nek kon medhus ya gak lah ya. Sesuk lak padha gendenge ya. Ngene ya Mas kaya. Alhamdulillah rabbil alamin. Dadi tolong jangan paham. Jadi awakmu mempertentangkan aku karo sapa-sapa, dodolan omonganku ndek YouTube ya, begitu like oleh piro ya toh, begitu ya browse apa search oleh piro ngono-ngono iku ya. Aku gak masalah, tapi itu masalah bagi dirimu sendiri gitu ya. Aku jek gurung sampe miriti awakmu lho ya. Wis gelek lah aku rencana tak wiriti arek-arek iki. Arek-arek iki. Tapi gak lah kata lakon aku guyu bapak arek-arek nyambut gaget ben. Kata dadi ana iku ya wis bapak wis gak apa-apa. Muga-muga Gusti Allah nyepuro. Ngono ya, gitu ya. Kabeh tak dongakno. Tapi ojo salah paham, saya bukan ahli agama yang menjawab kepada Anda mengenai agama. Enggak. Saya bukan cendekiawan muslim yang tahu Islam, bukan. Saya bukan lulusan Kairo. Saya bukan lulusan Asem Bagus. Saya bukan lulusan Bangkalan, saya bukan lulusan Gontor, saya bukan dokter, saya bukan siapa-siapa. Jadi yang saya lakukan itu adalah menemanimu. Nek ngono tok. Di tengah menemanimu mergo awakmu iku wong Indonesia, biasanya terus metu-metu bab-bab Indonesia ya tak ewangi, tak jawab. Tapi tidak berarti saya berpendapat tentang Indonesia, gak rek. Lah apa aku berpendapat tentang Indonesia? Wong Indonesia yo gak ngerti aku kok. Bagi Indonesia saya tidak ada. Gitu loh. Jadi aku ya gak GR lah. Jadi sekali lagi teman sekalian, ini bukan ini cak nun bikin statement das mau gak statement yang jawab korak-korak gitu loh. Menjawab pertanyaan, ya toh. Mulanya sinau bareng, oke. Sinau bareng itu artinya apa? Dari hidup itu ada hierarki. Nah iki anunya sabrang ya, sabrang. Pembelajaran selama ini pendidikan itu semua hierarki sifatnya Pak Suko. Nama iya itu asosiatif, gitu kan. Mulanya sinau bareng, duduk ceramah, duduk pengajian, sinau bareng mergo bareng-bareng seperti kejadian di Madinah. As-Saqafah al-Madinah itu pasal konstitusi piagam yang dibikin wong bareng-bareng, bukan dibikin oleh wong pinter kayak Magna Carta, Declaration of Independence, Freedom of Speech, dan itu kan dibikin wong pinter. UUD 45 dibikin wong pinter. Di Maiyah sekarang ini sedang diproses untuk bikin piagam Maiyah, dan tidak boleh saya yang bikin. Yang bikin harus jamaah. Alon-alon gak apa-apa. Supaya meneh-meneh dadi dalane arek-arek anak putu-putu meneh-meneh. Dengan catatan gak ono Maiyah ya gak apa-apa anggere ono Islam. Dadi aku kalangan Maiyah ya gak apa-apa. Wong sing penting iku Allah, Kanjeng Nabi karo ajaran Islam lah itu. Nek Maiyah gak ono gak apa-apa. Aku takon wanita Muhammadiyah ngomong ngono, wanita NU ngomong ngono, gak apa-apa NU gak ono bubar gak apa-apa, yang penting Islam. Wanita ngomong ngono, ya sip, alhamdulillah gitu ya. Oke, saya juga tidak sedang ya apa karo NU Muhammadiyah, ya gak maksud saya. Aku mek menceritakan awakku, aku iki gak duwe hak milik apa-apa dalam kehidupan. Nek wong Jawa ono kalimat jenenge
milik gendong lali, ngerti? Takon wong tuamu mbahmu, milik gendong lali itu artinya kalau kamu sudah mendapatkan sesuatu terus kamu merasa memilikinya, setelah kamu merasa memilikinya kamu lupa pada hakikatnya. Gitu loh. Jangan itu duduk dekmu. Mas yo kon itu sertifikat tanah iki ono sertifikat dadi lak dutekmu sih. Jari sapa dekmu? Sikilmu lak duduk dekmu sih asline. Nah, kesadaran ini yang hilang pada orang modern. Tetap duduk dekmu, aku dewi duduk dek kuatan. Gitu loh. Itu ya teman sekalian ya. Ojo salah paham ya. Tadi kita tetap sinau bareng dan monggo semuanya Anda sudah makin tahu apa yang baik, apa yang buruk. Termasuk ini Pak Muzamil. Tolong nanti dijawab soal budaya karena makin banyak ulama atau ustadz yang berpendapat budaya itu haram. Iki medenian. Budaya haram ya Allah. Sing dimaksud budaya iku apa ngene rek? Ngene wis. Ngene tak kayak contoh wis. Ngene. Nek kalau laki-laki Pak Muzamil, sholat itu auratnya dari mana ke mana? Dari pusar sampai ke lutut. Sini ya, sini toh? Ya. Enggak sampai dada enggak? Ya. Pokoknya di atas pusar sampai lutut. Sampai bawah lutut. Ya. Ya. Wes. Wes. Wani kon meneh sembahyang nang masjid ngono. Ngimami kon ngimami. Pantes tak gak? Diizinkan tak gak karo jamaahmu? Kon ngimami mek sarungan tok kene karo kene ngono tok. Ayo. Khutbah Jumat. Ngene. Alhamdulillah. Iya kok kene niki gagal, kene niki belum tok. Ayo. Mungkin nggak itu kita lakukan? Kenapa tidak mungkin? Ya? Gak pantas, kurang sopan. Jadi ini yang membuat tidak berani melakukan itu dan tidak akan melakukan itu agama apa budaya? Budaya. Ya pantas-pantas sih, Rek. Jane yo gak apa-apa nek cara. Ya tapi yo wis padahal itu sholat loh. Sholat loh. Kalau di luar sholat bahkan sak pupu gak apa-apa toh. Bagi orang yang bekerja kasar. Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Wani tapi kono. Ayo dadi wali kota. Terus metu katokan kaya tukang tambal ban. Wani kan. Lah gak salah secara agama. Tidak melanggar syariat. Cuman lah gak pantes. Nah, pantes gak pantes ini diciptakan bersama oleh manusia, namanya budaya. Jadi kalau budaya itu haram, tak tagih kon. Awas kon sampai sarungan. Awas nak kon sampai kelamben. Karena kelamben itu kan pemenuhan budaya, kupuluan pemenuhan budaya. Itu loh. Jane rambut gondrong terus apa? Khutbah iki di alhamdulillah. Qala ta'ala fil Qur'an Karim. Oleh tagai. Secara agama boleh. Ayo lakonono kan. Jadi ya apa caranya budaya gak oleh ku ya apa? Sing gak oleh ku budaya yang melukai atau melanggar syariat agama. Tapi budayanya tidak bisa kita elakkan. Begitu bayi lahir langsung kok apa itu jenenge rek? Tutup map apa itu dibedok, pokoknya kan langsung kok tutupi auratnya ya. Bayi loh, padahal bayiku masih buka auratnya kan gak salah deh. Arek umur kelas 1 loro SD di kampung nguber layangan muda kabeh. Muda kabeh ya. Ikut kok anggap jahat agak? Kok anggap gak duwe isin ta gak? Karena wong sing duwe isin iku syaratnya wong sing wis duwe nalar, sing wis duwe akal. Kalau dia belum mencukupi akalnya, tidak ada hukuman isin tak gak isin. Jadi gak apa-apa. Tapi nek kon wis kon ngene iki terus kon berlayangan gondal gandul. Akhirnya layanganmu diuber PT.
Kita mboten. Dadi ngerti budaya ya rek ya. Dan ini bukan saya ini bukan rumus saya sebagai apa? Bukan rumus agama loh ini. Ini rumus afala ta'qilun aja loh ya. Jadi ini bukan jawaban seorang ulama gitu loh. Gak usah seru debat budaya Emanu Najib versus ya, ya, itu kan sekedar aku jawab awakmu gitu loh, memberi simulasi-simulasi lah, gak mungkin tanpa budaya gitu loh. Mulane masjid iku ana cungkupe, ana makutone, ana cendelone gitu. Itu semua kan budaya gitu loh. Rambutmu iku ya kok potongan ya dipilih, ana rebonding, ana apa segala macam nak ngono. Kelambi gak kok ubet-ubet ya ana kerae, lak ngono ana benike ya. Lak ngono itu jenenge budaya, gak ana kok ya ayyuhalladzina amanu gaya kelambi nganggo benik, gak ana. Itu urusan manusia untuk membudidayakan kehidupannya. Nah itu jangan ditolak. Kalau ditolak kamu tidak bisa hidup. Boleh tidak suami istri tidur nyun saya bersetubuh? Yo cok wajib yo. Yo. Wajib napa kok? Iya wajib ya, oke benar. Oke, boleh dan Bisa wajib bisa sunah. bisa wajib bisa sunnah. Bisa haram juga. Bisa haram juga. Oke. Tapi kan tidak berhenti di situ. Nek ono anakmu, kok terus noai ngono? Terus oleh tak gak ngono ndek nirat. Utawa mesti sandek gerdu. Loh, jadi itu semua kan budaya. Itu kan budaya. Kan begitu. Jadi tidak mungkin hidup tanpa budaya, karena manusia ini diciptakan Allah dengan peralatan-peralatan batin dan fisik untuk menciptakan budaya. Budaya itu dipandu oleh prinsip agama, kan gitu. Jelas ya, Rek, ya? Nah, termasuk malam ini budaya. Budaya. Ya apa sih melarang budaya tapi nganggo Android. Lah terus Android itu apa? Mas Android itu syariat ngono. Kayak Android ya budaya. Teknologi adalah bagian dari budaya ngono ya, Rek, ya. Oke. Iki saiki wis jam 12 ya Allah. Mak ini gak kerasa ya. Cik jam 12 lho ya apa ada. Ini Bu. Cik jam 12. Tak wis jam 12. Disitulah orang badi tidak badi standar syukurnya di mana kan gitu. Jik kuning lampune rek, wis kuning rek kan siji Bu. Nek jik kuning terabas, nek wis kuning ngerin. Ah sing sampean milih sing endi lak ngono. Gitu. Nek arek-arek iki jik arek-arek jik kuning terabas. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati.